L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname. Visnduveni para patan karo papa presiden Chandrika Prasad Santokhi. Joyce de Vleug, muda pangasro CUL, anggone matur kanggo para patan, bangun tujuan, para patan iki saanjurone pamutusan les, komplet karo garis waktu lang tengat waktu, kanggo nerusake perjanjian. Ona ing waktu pitu likur temo kosongo likur Juli sing vis kepungkur. Tujuan beurs iki pap acara edukatif kanggo para enom-noman lan wong tuane diparingi katerangan pap pasinaon, latihan-latihan, perusahaan lan dins verlening kanggo para enom-noman. Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi jumenengake were grup ono tanggal 27 Juli sing wis kepungkur pap karepotan lan kesalahan ono ing Kabupaten Brokopondo. Sandino Ratling bakal mimpin bare grup iki lan kudu nyambut gawe seminggu kanggo benerake lan presentasi kesalahan utawa karepotane marang Bapak Presiden Chandrika Prasad Santokhi. L'especiori, dis na granlanti coranti, pristeri fu comunicasi dins Suriname.